Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten banyak ya, di konten hari ini Mae mau milih mang cucu ya. Semalam mereka buka. Mau ikut juga ya. Adek Mire. Dulu tak buka tapi teman sang. Sementara nanti mau nyambutan Mak Dami dulu. Aku punya utang 9.000, Mak Dami sisa hitung diri. Aku bakaran. Ya, ora sedeng kok nek melok iki. Nek ora sedeng. Mbak tepake iki ya. Cantik maca. Dik cakal. Eh, nek ana anu kok ketok ya tapi kok bereng. Kak. Apa karo kesenengane Mak Damis. Betiti rong tum sampe sego jagung pemirsa mang makae makae bar entuk. Aku job masak sego jagung wis engko wong ora ngekak-ngekek kok wis berangkat ki aku dewe entuk penuh pola telu kok iki. Kok njobo mesti engko sak menawa. Jane lawang kene. Ora seger. Seger ya Mas ya. Terima kasih.
iku. Pokoke mung mantuk. Kula nuwun. Monggo. Lah ngene iki. Niki. Monggo sik sik, Mak. Nggih. Nggih. Aku ya dodol terus, Mbak. Ya Allah. Halo. Alah. Alah, ya, ya. Aku ya dodol terus iki dinggo nek anu ngene. Ndah, ndah ya rene, Wan. Amin. Alah, awake dhek entek, Mas. Mas ra tau metu aku ya Allah. Ayo tidur gak tengah lah yuk, Mas Cucu udah laras. Cuman kayaknya tak pijeti. Kayaknya mau disuting, mau ngeloro kok disuting. Ya aku ini lumayan, ngarep lumayan wong ini. Esok kapan-kapan Rene neh nih wong ini disuaras neki. Wong ini cik, apa yang meriang beroperasi soal ini. Yes, ini dilanjut lagi mulai itu ya. Ayo, mantok. Ada. Ayo. Cepatin. Nggih, kowe ndang jagongan. Lombok-lomboke barang kok renek kabeh. Jane aku ndek ngenane anu, Mbak. Kulo nyangkok jam jeruk sing gedhe-gedhe kulo. Jeruk kembang kabeh iki jeruk dhuwur rujakan wong meteng kulo. Oh, jeruk tadi. Heeh. Wes saya lek ndang Pak ngarepne. Kowe ndelok Pak Ampo ora? Ning Karang, gak? Ya wes, Pake ya loro, sing Pake kene iki Pake loro ae. Wes, Pake loro. Loro. Kene mah rabi ditinggal wes mah. Enggak, Mbak. Jane ngene minyak. Rasa-rasa bar ngene wong loro. Kutu kene kena hewan gue nih ya. Mau orang gak apa-apa yuk mulai. Guys pulang guys. Guys itu mana ndang waras saya.